apa mati kan ini yo Jaya Radeng Gige sepeda maling yang tidak berhubungan dengan pantai mohon keluar dari pagar. Amargi won reoke nabrak yang tidak berkepentingan di dalam ruangan atau di atas di dalam pagar mohon keluar. Dadi kewajibanku ning pikiran paras entek bumbu tapis yen ngono aku sing kotor apa sing kudu tak aja kaladok kemlok lanang mong pawitan yen prayatmu padha klingsir mongko aku seneng anggur mangaturu omong kosong ambawa alas anakmu kalau kae ana kebon sembrong sregep padha olah mati tanduri aku jaluk sanggup padol lumadang garap sawah oh yo mas karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah mati ya omah gede yo mas tak saponane abot entek tak lakonane walang abang mesok ning kara walang bir ya mas walang putih bocang mana ya mas orang yura sing
semu kanan kang sanyata maitari ing lahir angguti karya ing pati angesti Gusti Malam minggu ayo koncone prapatan rame-rame bebarengan sak kancane datambangan sing penak kanggo kecekan padang bulan iman yen turu sore kebenaran awan mau ke objekan wengi iki ayo kanca suka-suka katimbang lamun benci gitaran kena kanggo tompo loro ati kelo di malam minggu malam yang indah sekali ayo bernyanyi bernyanyi sambil menari angkat kakimu goyang-goyang pinggulmu ke kanan dan ke kiri ayo bersatu di malam minggu berjoget bersama-sama bergandeng tangan bergoyang sambil tertawa tetapi jangan sampai kau lupa diri di malam minggu ayo goyang sampai pagi di malam minggu malam yang indah sekali ayo bernyanyi bernyanyi sambil menari angkat kakimu goyang-goyang pinggulmu ke kanan dan ke kiri ayo bersatu oh yo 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 oh oh ora bisa turu kelingan sliramu yo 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 katone jae Kabupaten Semarang tanah sagrapaka seni lan budayane ya dibeni papan kang sarwa
Sing padha hati-hati ger ya. Awas yo yo. Oh song. Kabupaten Semarang Serasi prajurit pancaran dari kesetiati gede gandang segaan untuk wirapati. Awas yo wes yo oreh kana menang sing tinggi yo. Amretane kembang kembangane yo oh rasa ayati sepi leres kepahi. Awas yo yo ya sing padha hati-hati ger ya. Awas yo padha hati-hati ya. Sekasamun oh ya sama ngasadi pasamuan nyaga dok lali ya kenong kalian kita sing hati-hati ya kalem le ya wirama gawe gembira awas hilir hilir tandure musuh hilir
nyopenena kanggo baso tata dina tata dira kumitir badahing pinggir tamana awas slumatana kanggo simpo manggo sori mumpung padan apa enggak kene ya sama perhatian meneh ya apa piye iki Allahumma apa oh ma pakde apa pakde apa ki mas biasane mas on joget heeh alah jan oh nggih jan iki ki mbokne ra mudeng iki le piye ya yo nek seleko-seleko batak belam mah apa filmnya apa kebo kira ya Alah kebo kira sore-sore kebone kira ajae wana lampu yang ombak godhongi Dadangi ila ilo ilo ya ilo la elo ela dewi selae ya kana dibagi-bagi kana awas kuwi iki nek ambrol lho le Sulandana Sulase Sulandana Sulase Sulandana Widodari temurun Sulase Sulandana Sulandana Sulase Sulandana Widodari temuruna menyana putih gondang dewa menyana putih gondang dewa ana dewa
berarti akeh aku dhewe kakepati Lela nono pamit mule mesti kula yen tutut jodone mugi enggal atus sule wong kang bisa ngateni slirane pancen apa jroning ati
Tiwas data welarane nanging tombo sejatine ora liya mung awake dhewe. Awas yo. Ijo raya-raya tak senggot manten anyar bocah angan benekno limbing kuwilu nyolo nyopeneno kanggo basuh tata tira tata tira komitir badahing pinggir tamono slumatana kanggo sepo mengko sore mumpung apa